kelingan wiwitane. Hang derek Sowan menyang kutha gedhe Benderet terus kayung-yung selendang kuning kang saking wukir swara kurang permana ing wasesa ngungrung ngungrung marang bendara Dyah Sulistya pijer gincangake alis terus tresno sesideman Gini pinter nah ngono kuwi sik ngajari aku wingi ngono kuwi lho. Ngajari ngendang aku wingi ya ta sik ngajari aku. Iya. Menika kapernah wayahipun Mbah Mantan ing Giri Subo Pudak Api. Nggih. Luwih becik patenono nimbang pepisahan keringet yakang Sulistya nak rewangi samudana marang kulawarga garwalan praputra liwat kincanging alismu kewasa landang Yuswaku aku isih mampu ngladeni solahmu mongko kowe bocah gunung nadyan bocah gunung Tuhan rimpo jiwa
mamprok rupa ngarepe marai aku. Oh iya. Sampeyan ki sekolah ngendi to, Mbak? Heeh. Wah, iya baso ta lah. Lulusan ngendi? SMP ngendi? SMP ngendi? Heh? Sepen sapo? Oh, nek sepen sapo lak sekolahanku ta. Iya. Oh, berarti Mbak Okta, sekolah SMKI. Ngono. Oh, ngono. Lagi mlebu. Oh iya. Iya, yo etok-etokane iki ra kenal ngono lho. Iki yo angel men to kandhani yo. Etok-etoke ra kenal. Oh, kowe iki ra kenal aku kowe iki yo. Menek aku entuk saweran ra tak bagi karo kowe ngono. Hah? Ora sah, iki ora sah bagi kowe iki. Urip ana kota gede kewetak tukake ngambang sak isine kawe apa wae senadyan sesideman mesti tak wujudke. Aku isih mampu ngadeni salahku. Mongko kowe bocah stadion bocah buka kripo jiwa ragaku karo kahormatan mamprok rupa ngarepe urip anak kota gede kewetak tukoke pas masa sini kowe apa-apa wae senadyan sesideman mesti tak wujudke. Sampun nggih Pak. Yes. Sekali ngatek 2 lagu.